Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu sederek sedaya ingkang kula hormati. Wekdal ingkang berbahagia niki monggo kita sedaya ngucapaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi nikmat ugi hidayahipun sehingga dinten niki saged ndugeni kegiatan arisan niki kanthi boten wonten alangan setunggalipun punapa-punapa. Selawat puji salam mugia tetap dipun paringaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarganipun, para sahabatipun, ugi sedaya kaum muslimin ingkang purun nglempahi ajaran Islam kelawan ikhlas lan karet. Mugia kita sedaya niki dados umat beliau ingkang purun nglampahi ajaran Islam kelawan ikhlas lan karet. Para ibu sederek sedaya ingkang kula hormati. Seminggu ingkang kapengker kita sampun ngadake rapat utawi rembusan syarat. Lan hasilipun rapat niku mutusaken mbok bilih dinten niki dipun pilahi pembayaran arisan kaping setunggal. Lan dipun putusaken sareng-sareng mbok bilih bayar ingkang kaping kalih lan seterusipun inggih menika saben setunggal minggu. Mugia kekempalan kita sedaya niki dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Lan kalebet ibadah sehingga kekempalan niki saged memupuk hubungan persaudaraan di antara sesami. Kula kinten sakak sambutan kula niki. Kirang langkungipun kula nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.